Manyarsari antarane Gunung Sari. Ya iki jejere menungsa urip no alam bebrayan. Kudu gelem ngangsu kawruh. Butuhe apa? Butuhe cek eruh. Apa sing kudu diruwi? Cek eruh perbuatan elek, apik, salah lan bener. Mula dieling-eling. Bebasan wong urip no alam bebrayan iki nak kon tak kandhani. Apa kabeh dadi perbuatane menungsa iki menungsa bakal ngunduh wae pakarti. Sing diarani pakarti perbuatane menungsa sing gawe nelongsone wong, gawe rugine wong, gawe cilakane wong, menungsa bakal ditagih karo perbuatan itu. Balike menungsa sing gelem tulung tinulung marang tak padha-padhane urip bakal dikeki pahala karo sing nyipta jagat saisine. Anggonmu ngangsu karuh ibarat cara kendi wis mbok isine cara lulang wis garing pentengane. Duwe gegayuhan apa, Ngger? Kula kaliyan Nadi kula Mayang Sari menika gadah gegayuhan dados prajuritipun Majapahit. Lho. Dadi awakmu kepingin dadi prajurit ana ing Majapahit. Iya. Nang dieling-eling. Menungsa urip no alam bebrayan sakjane wis dikeki sangu karo sing nyipta jagat saisine rupa tulisan sing manggon ana awakmu. Ana tanganmu kiwa lan tengen. Nek wong ngarani rajah tangan. Iki tulisan ger dieling-eling. Sing kiwa diwaca milah, sing teng diwaca milih. Apa tegese? Milah. Awakmu urip no alam donya mituhana dawuh Gusti kang nyipta jagat saisine. Iso milah-milahno perbuatan elek, apik, salah lan bener. Sing tengen milih apa tegese? Awakmu urip no alam donya mituhana dawuh Gusti kang nyipta jagat saisine. Pilin lakonono perbuatan sing bener sing apik, tinggalen perbuatan sing elek lan salah. Insyaallah donya akhirat slamet yakin, Ger. Mula kecokane menungsa sing kuat ati-ati urip menungsa bakal ngunduh wae pakarti ya. Ya, nek pancen awakmu duwe gegayuhan kepingin dadi prajurit ana ing Majapahit, syarate menapa? Nek awakmu wis ninggalno pedempokan kene iki lelaku wae. Golek ana pawongan sing aran Wirabastam. Ya, ing kono niku sinten, Bu? Iku prajurit ana ing Majapahit. Tetunggule prajurit ana ing Majapahit. Ya merga iku awakmu bakal bisa keturutan panjang kamu nek awakmu kepengin dadi prajurit ana ing Majapahit. Aja kesuwen, Ger. Cangkah sikilmu tinggalen pedempon kene golek ana pawongan kang aran Wirabastam. Nek mengaten kula kaliyan adik kula Mayang Sari nyuwun pamit nyuwun pangestu kalih ing cambikala satindak lakumu, Nger. Ya. Lakon gelari cakat saisine wis dinarik dadi pepeten kodrat. Menungsa urip nang alam donya sak derma nglakoni ora bakal bisa nyimpangi samubarang kedadian sing wis dikersakno karo sing nyipta jagat saikine. Ya nggih, Manyarsari antarane Gunung Sari. Tak ngeteng saka kaduan.
Abot temen rasane. Jenenge nek wong kepingin duwene kekarepan mlaku iku ya abot, Dik. Oh gak ngono. Ae dhewe oleh mudhun teko Padepokan. Pengen dadi prajurite Mojopahit. Iya. Ning oleh pesen teko Bapak. Lah iya wong dipeseni nang jero Mang sih awak dhewe sadurunge pamit. Oh, Kokon goleki Wirabastam. Kakang Wirabasta. Heeh. Kongkon ngewangi nyawiji goleki Tumbak Kiai Gobang. Gobang. Heeh. Minangka tumbak Kiai Gobang iku tindhe Kraton Mojopahit. Mojopahit. Nek Yo, kelangan tombak Kiai Gobang, Mojopahit bakal hancur. iki yo opo? Abot iki gaya dhewe. Ya awak dhewe kudu sing sabar. Jenenge wong lelaku ya kaya ngene, Dik. Di sana. Di sana aku durung tangguh awakmu. Ning awakmu muni goleki tumbak Kiai Gobang. Nyemoni aku. Aku pisan gak tahu ketemu awak. Kok moro-moro omongmu gak enak. Ning kon bahas tumbak Kiai Gobang. Ateges kon nyemoni aku karo adik. Aku mbahas tumbak Kiai Gobang ambek adikku. Dipeseni karo bapak guruku. Karepmu. Goleki Kakang Wirabastam ambek tumbak Kiai Gobang. Awakmu sapa? Wirabasta. Iya, Nek kon durung kenal karo aku Joko Welas. Joko Welas. Iki Aku Roro Wilis. Adikku Roro Wilis. iki Para batur-baturku. sapa aku? Sapa? Samsul. Samsul. Gak ngono. Awakmu oleh wong loro iki rungsep. Iki kaya ngene. Rungsep kok gak muales ayo apa? Ya karo Wak. Di sana Ya, balik soparanmu. aku Kang Aran Gunung Sari ki adikku Mayang Sari. Gunung Sari karo Manyar Sari. Iya. Nek kon muni goleki tumbak Kiai Gobang tindhe Mojopahit. Ojo nang ngarepe Joko Welas. Ateges awakmu seman-semon ngejak gak enak ati karo aku. Tak rungok-rungokno ket mangkok atos omongmu, Dik. Arek jek wingi sore kok kandel omongmu koyo wani ndilat wis abang. Kang, Iya, Pak. omongane kok atos teko Kakang. Koyoke ngejak gegeran. Sikat saja. Gunung Sari karo Manyar Sari. Iya. Nek kon durung roh, sejatine Wirabasta iku ngono wong tuane Joko Welas karo Roro. Akeh. Wong ngomong akon-akon anak Wirabastam, ponakane Wirabastam akeh. Aja percaya. Aku gak percaya nek Gurung Rugdaya kesaktenmu nek kon sakti sok ngalahno aku wong loro kon berarti nek Lho, Kakang tadi Wirabastam. ono papan kene. Yo, Dik, Dadi mawon. adikku Mayang Sari. Iya, Kak. Nek delok saumurane iki saumuranmu. Nek mungsuh kakangmu iki geledak gak karuan kalahe. Musuh Mayang Sari. Maju, Dik. Adik musuh adik, ledeke kakang musuh kakang. Adepono, Dik. Roro Wilis. Sing ngadepi Mayang Sari. Ya. Nek awakmu ancen wani barek Mayang Sari. Tampanono. Ya tak tampani. Aji. Tumbak lid. Ais. Hai. Mung sakmono ilmumu. Ora ana apa-apane. Pengguna wis kalah. Ilmu mempan. Yes. Ilmu gak mempan. Yo. Raunine, Mang. Saiki wis gak usah kesuwen. Ojo maju, ojo siji, ojo lur, maju bareng. Kandang ngono Gunung Sari. Ojo draganku. Wis gak kesuwen, gak usah ngambil aku wae. pisan ae. Wis, Kang. Ayo, wis. Iki awakmu, Kang. Jatane, Kang. Ayo. Mikir, Dik. Ayo, Rapal daya kesekten, Dik. Langsung mawon. rapal Najimo aja nganti tumpang suwono ing papan ngene. Gak bakal kalah. Yo, wong loro maju bareng.
ana tanganing Joko Welas. Tak tampani, Cung. Tampan ana daya kasektene Gunung Sari. Ya! Mek sakmono kadikdayane Gunung Sari. Sakti temen awakmu. Ayo. Siji boko siji mari adu kasentikan. Saiki adu to sing balung karo aku. Ya, Loro maju karo Cung. Ayo adu to sing balung ana ing papan kene. Sing dadi sulame bumi ya iku sing aku. cukup. Apa Kang? Sopo pawongan Sekemar? Joko Welas, Nggih, Bapak. ono kedadian opo nggih? Menika Bapak. Tiang sakloron kang aran Gunung Sari kalian Manyar Sari. Nyemon-nyemoni kula teng papan mriki. Terus madosi tumbak Kiai Gobang. Ngono. Nggih. Dhewekne nyebut-nyebut tumbak Kiai Go. Tumbak Kiai Gobang. Sapa jenenge iki? Gunung Sari kalian Manyar Sari, Bapak. Gunung Sari, Manyar Sari. Bener. Bener, iku kang dadi aran. Awakmu sapa? Awakmu arek teko peguron teko endi? Ya. Aku kalian kelawan adikku Manyar Sari, murite Romo Resi Tumapel. Murite Resi Tumapel. Resi Tumapel. Teko ku nang kene goleki Kakang Wirobastam ambek goleki tumbak Kiai Gobang. Gunung Sari, Manyar Sari. Yo, Ka ono loro telu Wirobastam yo aku. aduh Kakang Wirobastam. Nyuwun pangapunten kalian. Nyatane dudu wong liya. Awakmu sakloron isih dulur tunggal wiritan karo aku. Nggih. Menika sinten, Bapak? Iki isih dulur tunggal guru karo pundhok. Ojo nganti salah tompo yo, Ger. Nggih, Bapak. Si Joko Welas iki anakku. Roro Wilis iki uga anakku. Berarti leres. Joko Welas kalian Roro Wilis niku yuga panjenengan. Dawe Bapa Resi Tumapel supaya ketemu karo Wirobastam. Kae duweni gegayuhan opo, Nger? Si Gunung Sari karo Manyar Sari. Kula kalian adik kula Manyar Sari niki gadah kegayuhan. Kepingin dados prajurite mojo wae, Kang. Ya, Kula kalih Bapak Resi Tumapel diutus moni jenengan Kakang Wirobastam. Wirobastam. Diutus nyawiji madosi tumbak Kiai Gobang. Saperlu ya bener. Iki dina tindih Kraton Mojopahit tumbak Kiai Gobang iku murca. Aku sing kudu bisa nemokake tumbaknya itu. Ya mapan kebenaran, ya di Gunung Sari Manyar Sari. Nek awakmu nyawiji karo aku karo keluargaku kabeh, ya. Ayo. Rewang-rewang ngono aku bareng-bareng goleki tumbak Kiai Gobang sing murca ana ing alas Majarata. Nggih. Ini saiki tak bagi, ya. Tak dum penggawean iki. Joko Welas, Nggih, Bapak. kowe karo si Dul Kanjanono, ya. Nggih. Melaku mengulon. Roro Wilis, Nggih, Bapak. aja padha karo kadangmu mlebu ning kowe mlaku mengetak. Nggih, Bapak. Gunung Sari Manyar Sari. Nggih.
anak-anakku wis tak dum penggaweane ngetan lan ngulon kowe menyang ngidul. Ngulon. Ngidul ning mojok ngulon ya. Nggih. Mengko aku sing bakal nunggoni ana kene. Ning ngene. Welengku mengko nek nganti wis umur ping surya tegese wis peteng alas Majarata iki nek durung ketemu karo tumbak Kiai Gobang bali yo ana kene ya bali ana kene tak tunggu aku sing ngono nggih ayo nyawiji maneh ana kene sesuk-esuk barengi mletheke surya ayo bareng-bareng digoleki maneh Nggih, Bapak, nggih. Wis krungu kabeh tembungku ya. Saiki tindakno pakaryanmu saya. Ayo Pangestunipun sapa? Traing mata Trang mata Riset Denen jaya Dan prayitna Sabarang ayo sembrono Sampun watungkel Asaning Baskara sindening pradangga saja sesuaran nipang sanewala ajen lemong tanpa Dasul. Kenapa? Awak dhewe ubek alas Majarata sisih kulon. Alas Majarata sisih kulon. Sisih kulon. Ning sampe seprene gak nemokno. Lah nggih, pun ado lho niki. Awak dhewe mumet-mumet tapi sampean ngerti. Rene tak. Napa? Macan. Mesti ana pinggir gunung. Sampai niku pun meden-meden ngoten, Aden. Nyatane sak ben awak dhewe liwat macan iku mesti lereng nang gunung. Lho. Ya napa sih? Kula niki weden pun ate ngomong-ngomong macan lho. Macan niku lho karo macan. Ya apa nek sampean duwe rumangsa wedi tapi duwe pengerten macan. Ya apa iku karepe? Gak ono macan paling jari, macan niku paling kereng. Kewan. Sampai cemerap gerenge tok niku lho kula pun wedi. Kewan sing paling kereng iku Macan. macan. Gerenge tok iku medeni aku. Walah ya napa sampean niku? Carane kira-kira aku cek iso nyernakno macan iku. Carane ya napa? Nek macan gereng berarti lho, Nek macan gereng berarti nggih kudu mangan wong. carane awak dhewe nandingi macan iku nek wis gereng ya apa ya. Lho, ya sampean gereng dhisik. Aku gereng dhisik. Lho, Sak durunge macan gereng tak gerengi dhisik. gereng dhisik. Macane? mesti melayu. Oh. Ngoten lho. Tapi macan iku gak gereng tok, Cak Su. Lho gak gereng tok. Nyakar barang macan iku, Cak Su. Wah, perkara macan nyakar sadurunge dicakar macan, sampean cakar dhisik. Sak durunge macan nyakar, Sampean cakar dhisik. Ngoten lho. kok nek aku gak kedisian nyakar, kalah karo macan. Kalah. Oh, pinter nek ngono sampean. Lho ya napa? Meguru nang sapa sampean? Super-super iki lho. Lho. Nggih meguru kali tiyang sing semerap. Kok Ya. Nek ngono sampean iki tegese batur ning gak mung batur ning iso ngewehi aku kawero. lah nggih, tiyang niku nek pun medal ndugi griya napa malih teng alas ngeten. Nek atik wedi nggih mboten lupute nyawa taruhane. Wis tak niati tak kajati, Cak Su. Nggih, Bot-bote aku kepingin ngewangi Bapa Wirabastam. leres Nemokno tumbak Kiai Gobang tindhe kraton Mojopahit. Mojopahit. Tak rewangi bondo tekad lan patiku. Nggih. Ana bebaya apa bakal tak adepi. Ning sampean batur ngewang-ngewangono aku ndoleki Kiai Gobang iki sing temenan. Pun kuwatir, kula teng pundi mawon, tapi sing mboten kuat niki lak weteng niki ya. Sampeyan iki masalah mesti weteng. Sampai jembling koyo ngene iki sampean mesti luwe. Justru sing jembling ngeten niki lesuwan.
Ya napa sampean niku? Ojo kuwatir. Nang jerone alas ana panganan sing akeh. Enten panganan akeh, panganan apa niku? Siji, Nggih. ana gedang. Enten gedang. Loro ana wit pencit, ana wohe. Lho. Ya. Sing nomor 3 ana salak. Enten salak. Sampeyan nek kurang engko tak kei kembang rawe. Lho lak keroken. Ya babau kit mau Kula gedhekno mangan wetenge gedang, mangan salak. Mm-mm. Rai kula malih kaya jus. dadi jus buah. Lek napa sih? Ngene Cak Sul. Nggih. Macan iki nek ancene nang gunung. Nggih. Ayo diranti nang kene nek ancene engko wani mlebu mrene nyedhek awak dhewe. Ayo dipateni. Sampeyan pun kuwatir masalah niku. Ah, Ahline lho lho ya. ahli. Nompo atik gak wani ya, Mas. Lho pun kuwatir. Lho, boten Gak lidok Cak Sul. Krungu awak dhewe jelas moro. Sampeyan mau wis sanggup wani. sanggup. Jajal tanding ana macan iki. Nek isuk sirnakno ana papan kene. Can aku mah guyon lho, Can. Aku mah guyon. Anginmu temenan ah. Pun kuwatir. Tangan ngeten. Tenang, Can. Oh, ndase ngelu. Ngelu aja. Ngerti sampeyan Cak Sul. Lulut Cak Sul mau elus-elus ndas. Guyon aku guyon. Ojo. Nah, dipun ngeten. Guyon Kak. Guyon. Lah dipun ngeten ya. Patenono Cak Sul. Kula pateni. Isuk patenono. Nek nantang Ngoten ya. sampeyan iki sumbare tok ae gedhe. Minggiro nek ngono tak adepane. Kali ngoten jare. Macan sing gegrisi. Tak jaluk awakmu ojo ganggu gayaku ndoleki tumbak Kyai Gobang sing murcana ing alas Majarata. Tak jaluk sabiyantu karo aku, rewang-rewang aku ndoleki tumbak Kyai Gobang. Gak gelem ya. Mboten poro nak. Gak gelem kira. Can gelem mo Can. Wis sisan tak oke mati kok. Dan melajeng niku. Ya ngono Cak Sul, carane. Oh ngoten nggih. Sak sirnane macan sing gegrisi Cak Sul. Nggih. Kenek gawe pangeling. Kena damel pangeling-eling. Disekseni geter-pater bumi jagat mewah angkasa. Sak sirnane macan kenek gawe tenger ana ing papan kene. Nggih. Desa iki tak jenengno Sima Ngagro. Simo ngagro. Oh alah. Cak Sul, Dan terus ya napa niki? Surya wis katon surup, Leres. welinge Bapa Wirabastam. Nggih. Nek Surya wis sumurup katon peteng dedet lelimuran bebasane. Nggih. Awak dhewe dikongkon nglumpuk ana ing tengah-tengahing alas Majarata. Nggih. Nek ngono gak kesuwen ayo budal nemoni Bapa Wirabastam. Monggo kula neraken nggih.